sayyidina alihi wa jami'i ashabihi wa jami'i man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ibu bapak, para jamaah ingkang hadir, sareng-sareng monggo kula dherekaken muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sarana wasilah waosan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula panjenengan sedaya ing dalu niki taksih dipun tresnani kalian Allah ingkang saengga saged sareng-sareng berangkat thalabul ilmi ing mrika majelis kanthi kahanan sehat walafiat. Muga-muga arep-arepe kula panjenengan sedaya lantaran hadir wonten mriki majelis, lantaran bareng-bareng budal ngaji punika benjing ing dinten akhir ing yaumul kiamah kula panjenengan digadosake kawulane Gusti Allah ingkang bejo. Amin Allahumma amin. Salawat salam mugi kunjuk dumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa jami'i ashabihi wa sahbihi wa barik wasallam ajmain. Muga-muga kula panjenengan sedaya kelomberan syafaatipun. Amin Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, sakmenika nerangni masalah niki wong ya delungkas Ramadan lagi utawi poso. Niki surutu sihatihi arba'atun. Syarat sahnya melakukan puasa Ramadan. Niki delungkas niki kan Rejeb ruwah poso. Ruwah niku wayahe ngruwat arwah. Makane ruwah. Makane nika mesti nek wulan ruwah akhir-akhir ngoten nika ning kuburan mesti rame. Mergo arepe munggah Ramadan. Makane kalih Mbah Sunan Kanjeng Sunan Mulya niku dijenengne ruwah niku wayahe ngruwat arwah. Ruwah di arwah di parani kuburane. Surutu sihatihi arba'atu asya'a. Sarate wong sah nglakoni poso niku enten sekawan. Lah nek gak papat niki gak duwe, salah sitok kok gak duwe, berarti ora sah nglakoni poso. Maksudnya mboten usah mboten posone ora sah. Jadi 4 syarat ini kudu terpenuhi. Kudu duwe papat-papat iki kudu duwe. Nomor 1 inggih punika Islamun. Nomor 1 syarate wong poso kuwi kudu Islam. Makane lek arep niat jadi jenengan sing kados sampun kula sampaiaken lek wayah sahur bareng-bareng ngoten nika putra-putrane ditakoki wis niat urung. Dan itu mungkin nek badhe niat kengken maca syahadat. Jadi napa tujuane wiwitane niat niku didisi syahadat ingkang saengga termasuk memenuhi syarat sae poso yaiku Islam. Ya walaupun toh bendina iki wis nglakoni syahadat 5 kali ing dalem salat. Tapi wong ya jenenge menungso, ora ngerti kadang jagongan guyon akhire ndadekne keplesene omongan. Sing saengga ndadekne kula panjenengan malih keluar dari Islam. Ora enek salahe, mboten klentu lek kula panjenengan miwiti napa mawon niku diwiwiti kanthi syahadat. Sampai niki wonten enten rahasia jenengan sedekah sepiro wae senajan mung 2000
Niki lir ibarate. Jenengan sedekah kok diwiwiti nganti syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nembe jenengan sedekah nih. Pun niku jenengan pamerne sinten mawon ora keguh ganjarane. Termasuk wedine malaikat niku kalih amal sing diwiwiti nganggian syahadat. Niki nek cara dionceki terus, didawani terus, niku mengki terus kalian para kuno, mbah-mbah kuno, wong-wong kuno niku di napa enek tata carane. Wong meninggal niku lho. Wong meninggal niku sing ngarep dhewe kan nggawa sawur nggih. Nggawa sawur to. Niku ya enek tata carane. Ya niku. Jadi syahadat yang menjadikan kita kula panjenengan masuk Islam kekuatan ini sampai koyo ngoten niku. Amal kok diwiwiti syahadat niku dipamerni sapa ae ora kira kurang ganjarane. Enggak akan merubah sedikit pun amal kula panjenengan. Diarani wong kok dipamer-pamerni ben. Tapi gak apa-apa. Lah, amal-amal sing ngoten niku sing diwedeni kalian para malaikat. Nomor kalih wa aklun. Wong sing poso ben sah posone kudu duweni akal. Nek sampai wong ora duweni akal, berarti wong niku mboten sah nglampahi poso. Misale contone niku, contone wong 99 ngoten niku lho. Dadi nek enek wong 99 kok gak poso, ya mboten sah dipaidu. Mergo wonge 99. Kok enek wong genep terus nglakoni gak poso berarti padha karo daftar 99. Ngoten lho. Jarine wae wong kae wong daftar 99. Mergo napa? Sahnya puasa wi kanggo wong sing duweni akal. Wis ro duwe akal sempurna kok gak gelem nglakoni poso, berarti padha karo daftar 99. Ben to, jarno wae. Ora usah awake dhewe gelo gak usah. Diguyu mawon nek ro wong ngoten niku. Ya wong kae daftar 99 ngono. Ngoten mawon. Marai napa lek awake dhewe ngraita jeru-jeru, akhire malih kok gel. Ngoten nggih. Jarne mawon. Nomor 3 wanika lan bersih min haidin min nahwi haidin saking haid. Artinya orang yang wajib, orang yang sah puasanya yaiku wong-wong sing resik, sing wis suci. Wong wedok lek haid niku mboten kewajiban poso, ning wajib nyaur. Lah sakniki repote niku nek magribe kurang 5 menit moro-moro brojol pripun pasane? Pasane ya malih batal. Senajan mung kurang 5 menit. Jumeneh kok 5 menit. Magribe kurang 1 menit rorong ngembes ngoten niku lho. Niku nggih batal. Niki mergo syarat sahnya puasa harus suci. Nek ra suci ya gak oleh. Nah, dari sini akhirnya dikembangkan kalian para ulama nek memang syarat sahnya puasa harus suci ketika suami istri melakukan hubungan badan, maka diharapkan wong kuwi masuk waktu subuh sudah dalam keadaan suci. Mergo syarat sahnya puasa kudu suci. Ning enek pengecualian. Misale mari melakukan hubungan badan kok terus turu tangi-tangi ini jam 8. Kepenakan tangi ini jam 8 bablas angine. Pripun?
ora apa-apa, ya panggah poso. Ning luwe mergo gak sahur. Mboten napa-napa karena niku ada pengecualian. Bonus kanggo wong sing bablas ngoten niku. Nenek melek tangi sahur sadurunge sahur kan ndang adus dhisik. Mengki terus nembe sahur ngopi rokokan rong subuh kondisi sudah suci. Mergo syarat sahnya puasa harus suci. Lah wong jinabah, wong junub niku termasuk golongane wong sing kotor sampai sampai kondisi ini sengaja mboten mandi ningko lek wis bar subuh, wis bar adzan subuh niku otomatis posone mboten sah. Manut niki lho. Wa niqaun min nahwi haidin termasuk min nahwi janabah. Junub. Nah niki kudune ngoten niku. Lah pripun dik-wingi-winginane kula enak-enakan. Engko aduse rada ben padang. Ya mergo wingi-winginane ora ngerti gak apa-apa. Saiki wis ngerti sok ben jadi baleni. Wa ilmun biqaunil waqti qabilan lisaumi. Sing nomor 4 ngerti waktu batasane sahnya melakukan puasa. Jadi jenengan ngoten nika nek Ramadan mesti enek napa niku imsak to ngoten niku. Sahur terimsak. Itu sebenarnya manut kalih niki. Supaya kula panjenengan roh mulai masuk puasa niku jam pinten. Kena dititani biasane nek imsak karo subuh niku jarake 10 menit. Jarake imsak. Pokoke pun imsak niku jarake 10 menit. Mas 10 menit niku terus mungkin adzan subuh. Niku mulaine jam piro, terus maghrib jam piro. Niku roh wektune. Ora kok terus awake dhewe kudu nyawang mboten. Makane enten terus sakniki selebaran jadwal buka puasa. Ngoten niku. Niki tujuane manut niki. Ben awake dhewe nek nglakoni poso sah. Mergo nek gak roh wektune, kapan mulaine, kapan berakhire, ya kuwi engko akhire malah ora sah. Wong poso kok mulai jam 6 sampai jam 6, jadi batasannya jam 6 sampai jam 6, mergo sing dihitung 12 jam. Jam 6 ya wis srengenge wis mentor-mentor nggih. Niku jam niku mergo gak roh. Jadi kudu roh batasan-batasan waktu yang disahkan untuk melakukan puasa Ramadan. Niki masalah poso penting sekali kula panjenengan mengetahui batas-batasane masalah Ramadan. Artinya nopo? Niat Ramadan niku harus kapan? Terus apa lek ngarani sahur niku sampai kapan? Niku kudune apa lek ngarani roh. Sahur iku batasane sampai jam piro. Terus sing apik piye? Lek buka mathuke piye? Niku nggih nek sing sae diruwi ben awake dhewe penak. Sing penting niku nggih nek wayah sahur niki jenengan titeni. Lek panjenengan wayah sahur ngombe sing terakhir nika nggawa banyu sak gelas niku. Banyu sak gelas niku jenengan wacane inna aqoina kal kausar. Fasholli li rabbika wanhar inna syani akahuwal abtar. Ping 3 kena, ping 7 kena, ping 5 ya kena. Pun niku mengke sedina jenengan yakin, pokoke yakin lho nggih, mboten ngelak. Nek ora percaya jenengan jajal sesuk jenengan poso nggih dalu jinjingan Kemis. Jinjing wayahe Kemis. Dadi lek Senin Nyenen, lek Kemis Kemis. Mungkin lek sahur, mungkin dalu lek sahur jenengan damel ngoten niku toya niku. Mergo fadilahe ngombe banyu sing diwacane surat Al-Kautsar
inna atoina lan kausar niku ora gampang melak. Lah terus kanggo ibu-ibu lek wayah masak nggawe buka niku berase nek ngumbah nika diwacane al-Quraish. Wi ila fi Quraish ila fi rihlatan sita iwasai. Napa gunane? Gunane sing mam nasi niku mbuh wayah buka, mbuh wayah sahur, engko dadi wong ora gampang ngrangsang. Mergo madarane mboten liyer. Anteng malian nek diwacane Al-Quraish. Mam niku wis ayem ngoten. Akhire nek cara poso sahur ndamel sego ngoten niku, sesuk ro wong sarapan ning mrican ngoten niku sego pecel paling ya nggur nyawang tok. Mergo arepe melok anduk gak wani sebab poso. Niku carane ngoten niku diwacane ila Quraish. Niki kanggo ibu-ibu. Lah nek bapak-bapak kok gak oleh. Malah sae maca bapake. Quraish ini wacak ning ngono terus nek nyuwuk rada dikemprosi pisan. Malah ampuh niku kira-kira. malah ampuh niku mengke diwacane Al-Quraish. Terus niku nek buka jenengan nek buka niku jenengan usahane niki nggih nyumanggane. Ora sah mangan akeh-akeh. Yalah ngombe tok, ngopi tok ngoten mawon. Ngombe banyu, ngopi pun ngoten mawon. Mengke mame bar jamaah traweh. Engko sanuke kadung muwangan traweh banter. Aduh sidane mari salat tarawih ora penak malah lara wetenge malih senep. Niku lah rahasia-rahasia ngoten niku lho. Sing ndek wayah Ramadan kadang kathah sing mboten ngerteni. Lek teng ilmu thariqah niku kesempatan Ramadan niku kesempatan maca kulhu. Mergo sapa wonge gelem maca kulhu akehe ping 200 niku kalih Gusti Allah niku dosane di ngapura ya akehe 200. 200 napa 200 taun. Nek dosane awake dhewe entek niku melih dosane bapak kalih ibu. Mangkane ning pondok-pondok suluk ngene Mbah mriko kathah lek Ramadan niku wong sepuh-sepuh mondok teng mriko niku padha nggawa krikil. Dinggo ngitungi. Jadi maca kudu niku kesempatan Ramadan niku karo ngenteni napa maca kudu. Jadi jumlahe 200, pokoke sedina 200 genep ping 3 kan wis akeh to. Karek nambahi nul nek sak wulan 30. Jadi 200 ping 30. 30 dina. Nah niku mengke akhire nek dosane awake dhewe entek, dosane wong tuane, sampai dosa keluargane, dosa tanggane. Niku fadilahe maca kul niku ing wulan Ramadan. Nah niki mumpung awake dhewe niki kan Jumadil Akhir ta niki. Mengke tanggal 21 insyaallah tanggal 1 Rejab niku awake dhewe ndang niat tenanan apa lek ngarani bunga, duwe rasa bunga. Mal masuk wulan Rejab niku seneng. Kudune seneng. Mergo napa? Gusti Allah merintah kula panjenengan nglampahi salat niku ing wulan Rejab. Jadi wulan Rejab niku wulan ulang taune salat. Yaiku kejadiannya di waktu subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna lahu linuriyahu minhu. Yaiku napa? Isra Mi'raj. Muga-muga kula panjenengan sedaya kaliyan Gusti Allah diparingi umur ing panjang, diparingi kesehatan, saged manggihi peringatan Isra Mi'raj dipun lajengaken nindakake perintah yaiku Ramadan kanthi kahanan sehat wal afiat. Allahumma amin.
Barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaqa wa antal musta'an wa ilaikal bala. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nas'alukal barakah fi kulli ma lana wa fi ta'alimina wa ta'allumina wa fi badanina wa rizqina wa fi qulubina wa ruhina wa fi zawjatina wa aulatina dzurriyyatina muridina ila yaumil qiyamah. Ya Allah, sahil umurana min umuri dunya wal akhirah, hasil maqasidana min maqasidid dunya wal akhirah, wa ballighna ilaika ya Allah, ya Rahman ya Rahim, ya jiwatal jiwatil wa ya najatul aidin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam taslima. Walhamdulillahirabbil alamin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli yawmin minal ahwali ahimi ya Rabbi Mustafa alighna qasidana wa ghilana Muhammadullah wasi'at Arabi sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah.